Sukmo sejati. Piye, rogo sejati? Aku moh kelangan karo kowe. Besok yen wis titi mongso kowe uncat saka aku, arepo sing kaya ngopo aku bakal melu karo kowe. Sukmo sejati. Piye, rogo sejati? Aku moh kelangan karo kowe. Besok yen wis titi mongso kowe uncat saka aku, arepo sing kaya ngopo aku bakal melu karo kowe. Kowe ora kena melu aku sak durunge teko pitung dino. Mengko yen wis pitung dino kowe dipendem, aku bakal teko niliki marang kowe. Yen mangkono aku nunggu kowe nganti pitung dino. Yen wis pitung dino kowe teko merbagi marang aku bakal melu kowe. Ora kena. Kowe ora kena melu aku sak durunge teko 40 dino. Mula yen wis 40 dino aku bakal teko niliki marang kowe. Yen mangkono aku sabar nunggu kowe nganti 40 dino. Sawise 40 dino kowe teko mrebeke karo aku bakal melu kowe. Ora kena. Kowe ora kena melu aku sak durunge entuk 100 dino. Mengko yen wis teko 100 dino, aku bakal teko niliki karo kowe. Mongko wetu kuwi wujudmu wis bakal rusak ora karu-karuan. Nanging aku tetep bakal teko niliki marang kowe. Yen mangkono aku sabar nunggu nganti 100 dino. Mengko yen wis 100 dino kowe teko aku bakal melu karo kowe. Ora kena. Kowe ora entuk melu aku sak durunge entuk 1000 dino. Besok yen wis entuk 1000 dino nggonmu dipendem, aku bakal teko mrebeki karo kowe. Senajan wujudmu mung kari balung. Yen mangkono aku sabar nunggu kowe nganti 100 dino. Sawise 100 dino kowe teko mrebeki karo aku bakal melu karo kowe. Rogo sejati. Piye, Sukmo sejati? Apamu sing bisa nguntungake marang aku nalika iku? Sebab kowe wis ora wujud rogo. Ajur lebur tanpa kena dikukup, dadi balung mlek-mlekan karo lemah, apa sing bisa tak gawe untung saka kowe, ha? Mula kang kaya mangkono kowe hamung bisa nunggu marang lakuning wektu. Ya lakuning wektu kang bakal mungkasi marang anane wujudmu. Ora bisa kaya mangkono, he Sukmo sejati. Sebab aku karo kowe kuwi isih tuaku tinimbang kowe. Aja kliru penemu, he rogo sejati. Yekti aku karo kowe isih tuaku tinimbang kowe. Buktine apa? Buktine nalika kowe urung ana aku wis ana. Sadurunge aku ana kowe manggon ana ngendi? Pitakonmu iki mbutuhake wangsulan ingkang ora sedhithik. Mula kang kowe mangkono cukup semene sawetara, anggonku caturan karo kowe, he.